Alhamdulillah dek, ini kita dulu sebar panen. Ki Pak Kardi wingi yo bar panen seprapat untuk 17 ton. Umum murah. Nek ketok ora umum Mas. Nek panene ndek wingi seprapat untuk 13 ton nek isih gedhe panene saiki. Nggih. Luwe-luwe sesuk-esuk nek wis mbungkak amplop. Wah, buake ra sepiro nampane sak pirang-pirang. Iya nek nampa lah sesuk ketrak sawal boso. Balekno. Sumardi, kula patang kintal duwe 700, Bu, Bu balekno. Sumpah lho kono kene. Yo nek Pak Sukarti iki ora ora nganggo ngono kuwi lho Mas, nek sampean yo mengelum sini. Iya. Wong iki nek didasari kalian iman lan Islam ra ngarah mengeluh. Ora mung kanthi niate sedekah lho Mas. Sedekah. Ora mutangke kok. Ora mutangke ngene iki aku nek resepsi iki lho. Anak bojo tak jauh dek men ketok nek dulur kok. Ala nek iki ora ketok nek dulur ora ngirit babakan omah kuwi nek kuwi kaya. Ben rasane bakso. Amplop ora tak tulisi no. Ora sombong kok ge apa ora pikir bali kok. Buaya akeh berarti. Ya ora perkara akeh. Ndak pira ora ditulisi. 20 20 kok ya pamer. Ya kok nggak 20. Dilanjut. Ipin ngendang, Upin nyoteng. Jarjit nyoteng. Mosok ini potongannya jarjit loh. Ini bagian demung Eksan. Iya San kabar ya pe. Lah kocomotone kok ora dinggo to San Eksan. Masa nganggo kocomoto wis awas kok Mas. Awas. Aja dak sia karo kancane. Ora dak sia. Orang ngareng kudu eling marang, marang sing paring. Samu bareng apa ae iki genah nek paringe Gusti ning tetep ana lantaran lan tetep ana jalaran. Mosok kudu ngono to, Kang? Jalaran Pak Sukardi bukas ini duwe gawe. Leres. Lantaran juragane Ernada, aku kowe sak kanca kabeh keloberan rejeki. Alhamdulillah. Ora koyok biasane lho Mbak. Biasane adikku ragil iki biasane ndugale ra jamak-jamak. Alhamdulillah bengi iki iso dipikir kanthi nalar dewasa, pikirane iso mantep madep iso ndongake karo mempelai kalau panjenipun Pak Sukardi kalian ya. Ibu Kasmini. Lah iya nang golek undangan kok. Kok tidak lagi pisang kok golek undangan. Gayamu kemeruh. Lah iya nek engko dibayar kok milih undangan lho omongan. Ya aja jaluk ndak ngejak aku. Lah iya monggo. Pancen rame
pas-pasan wong urip ning alam donya mung mampir ngombe. Ayo padha urunan tuku ngombe. Ngopo kok nganggo urunan tuku ngombe? Lah kira yo ngombenan. Sik, kowe tak omongi yo. Iki Kang. Kowe mang ngomong pir mumpar mampir wong urip nang donya wong paribasan mampir ngombe. Apa cuma sedelo. Sing mau jaluki urunan ngombe nang sapa? Tegese urunan mampir ngombe iki kowe ngerti gak abot cara to mondok? Tegese piye? Urunan iki sodako. Sodako. 10% dari rezeki yang kau dapatkan santunkan untuk anak-anak yatim dan janda-janda miskin. Sik. Saiki aku takok. Kudune wong nang donya gajah diblangkoni iso kojah iso nglakoni. Ayo mesti. Kowe ya sodako. Sodako. Weh. Anak yatim blek langsung tak kenong. Menurutku aku jenenge yatiman. Tegese anak yatim iki ora duwe pak apa ora duwe ibu yatim lan piatu. Tak kira iki jenenge pakne yatim men tak kira iki. Oh alah lah ngono salah tafsir kowe kok ya pantesan. Ning kiriyan aku ora sombong. Lah nyapa? Duwe tanggapan iki nggo sori sepeser pun gak ambil. Sori ya. Sampeyan iki. Langsung tak lebokno kotak amal masjid. Weh, mas dititeni iki. Dititeni iki, Mas. Dititeni ya, Mas. Lah Bagong iki arep sedekah ning kas. Sing sedekah lho sapa? Lah kok lebokke kotak amal. Angkat kotak amal kabeh. Lah kok kok gak sedekah? Aku mangki utang duit kotak amal. Lho kok. Kuwi saiki omonganmu gawar ngawur lho ya senengane. Dilanjut.